ora bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka menuju bahagia. Itulah tujuan kita untuk selama-lamanya. Marang aku iki Doni Mas, nalikane nandang susah sopo sing ngancani. Semono aku tetep tresno lan tetep setia Doni Mas. Dereng nate gawe kelo lan gawe kujiwa. Ning saiki bareng bukti kowe kok jur malah lali marang aku. Mesti nasu terus ngajak padu. Jangono, jangono kowe pancen ra kelingan jamane kembiyen Doni Mas. Kowe janji bunga susah padha dilakoni. Jenengku marang aku iki Doni Mas, nalikane nandang susah sopo sing ngancani. Desemana aku tetep tresno lan tetep setia Doni Mas. Dereng nate gawe kelo lan gawe kujiwa. Ning saiki bareng bukti kowe kok jur malah lali marang aku. Mesti nasu terus ngajak padu. Jangono, jangono kowe pancen ra kelingan jamane kembiyen cah ayu. Dereng nate bunga susah padha dilakoni. Ayo prakanca ngaweru ana rukune
ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat kaping 4 poso ana ing wulan Ramadan ping 5 haji kaping 5 haji lamun puasa ayo pro kanca ngaweru ana karo Islam rukune Islam ya iku 5 sadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat ping 4 poso ana ing wulan Ramadan ping 5 haji kaping 5 haji lamun puasa ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah terang atas dawe dari pangeran ayo pro kanca ngawaru ana rukune Islam ya iku 5 dat loro rukun kang siji sira kalawan ngaji nglakoni salat kaping telune bayar zakat kutha cilik sing kawentar dipeni gunung kalut sing ayomi Blitar jaman Jepang nate gempar peta prontak sing dipimpin Supriyati Blitar nyimpen naune Sanoto Mojopahit enek candi penataran Blitar nyimpen layone Bung Karno proklamator lan presiden kang pepisan ono crita carikate Kacamoco kang bisa nyawiji Nuswantara lan uga Bung Karno sing kondang kaloka eneng tlatah Blitar lair Cilemolo ora mokal Blitar dadi kembang lambe ora mokal wake sing padha nyatane yen pakeni ngurupake semangate yen to banyu
ate yo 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 cho se so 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 topeng ireng makar samboja sing rupane ala aja ngono awe tunggal bangsa pementasan ini yang besar sekali untuk meringati acara sore ini mila kula niki saged dugi mriki sebab ditimbali kalian panitia mriki perlu arah-arah kanggone hiburan supaya nedegah sarta bisa aman ayo para kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda ajan rupa kewan melu perayaan supaya ner bisa entuk karomatan mila para rawuh kakung miwah putri karsa mrengsani rupa kula amadeni kados sampun cekap laku-laku kula menawi lengapan nyuwun kenging pangarsama kumandang suarane tulang tulit kapena unine unine mom ranyoake bareng lan kentung tipung sule sikrat kendangane
Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali, itu kewajiban umat Islam memperingati. Karena waktu itu jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammadun Nabi wa alihi wa sahbihi. Maka mari kita bersama diperingati oleh kaum Islam, pemuda sarta pemudi. jika tidak hormat akan dapat kodok besi. Tetapi yang hormat diberi amal yang suci. Sopo wong urip kang ora gelem memperingati Marang mirotiro Nabi Muhammad kang suci. besok yen wis mati dicemplungke ana ing geni Yang aran neraka selawase ora bali. Milo ojo wegah nadyan katon susah payah. Sebab ngelingi tinimbang salat ibadah. Iku wis kalebu ibadahe Gusti Allah. Gelem meringati merot nabine kang indah. Adoh sampun cekap kang dados satur kawula. Kula badhe kantos critane urip ning donya. Mila yen lepat nyuwun kenging pangasama. Sedaya prakanca topeng ireng bakar semboja. Raga kang kajiret tresna linali ing jiwa kegandrung parasmu Yayi. Ora gampang nampa lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging apa talakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumandeng wong liya Ngapuran anakku yen ninggalke sliramu nanging atiku wis dudu duwemu. Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu, muga kowe enggal entuk gantiku. ati durung lila kowe nyandeng wong liya, apa iki kasunyatan sing tak tampa. Papasane kembang mekaron
cara, kembang cara dibuah-buah. Kembang cara, kembang cara dibuah-buah. Ojo cara-cara yen cara mengundang kupa. Ojo cara-cara yen cara mengundang kupa. Kembang koro, kembang koro direnno singo. Kembang koro, kembang koro isine songo. Ojo nyedak-nyedak niki tasih tunggal bangsa. Ojo nyerah-nyerah niki tasih tunggal bangsa. Kembang jeruk disunduki. Ojo padha ngantuk yen ngantuk ora tak wehi. Ojo padha ngantuk yen ngantuk ora tak wehi. Kembang timun satungkol isine limo. Kembang timun satungkol isine limo. Ojo olo-olo milolo maring kawula. Ojo ngolo-olo milolo saking kawula. Kembang jambu isine telu. Padha mesem guyu sing seneng melu aku. Surabaya mas dalane gresik. Ra percaya dicoba dhisik. Sirahmu mat rasane teklebyar. Salah sepet gak usah dibayar.
Surabaya mas dalan ning gesih ora percaya dituku dhisik siramu mat rasane teng klebyar salake sebab ora dibayar mari kita persatuan mari sukseskan pembangunan mari kita persatuan mari kita pembangunan pancen nyoto mas iki senine Mekarsel Bojo iyo iku jenenge muda-mudi kang dadi wiratane pesandika kang dadi pimpinane mari kita persatuan mari sukseskan pembangunan mari kita persatuan